Hadirin yang berbahagia, berikut acara yang kita tunggu-tunggu, yaitu Mau'izah Hasanah dalam rangka Triwulan Muslimat Nahdlatul Ulama. Mari kita dengarkan bersama penyejuk hati dan nasihat dari yang kita takzimi, Ibu Nyai Nur Lailatul Ma'lufah. Namun sebelum acara Mau'izah Hasanah pada siang hari ini, saya Tia Merliana dan rekan saya Lita Ameliana Putri selaku pembawa acara pamit undur diri. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Terima kasih atas perhatiannya. Akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mateng panjenenganipun Ibu Nyai Nur Lailatul Ma'lufah kawula sumungguhaken sekaligus doa penutup. Tala'al badru alaina min thaniyatil wada' wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da' tala'al badru رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء يا رسول السلام عليك زين الأنبياء السلام
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bon sering kula aturaken bilih salam niku minangka donga yung menawi ditambah dungane kersa napa mboten, tambah donga tambah barokah, tambah donga tambah manfaat, tambah donga tambah maslahah, tambah donga utang endang lunas, paling banter. Donga luluk kagem panjenengan sedaya sepindah inggih menika keselamatan. Muga-muga kita panjenengan sedaya dening Gusti Allah dipun dadosaken hambanipun Gusti Allah, umatipun Rasulullah ingkang tansah dipun paringi slamet dunya langkung-langkung benjang wonten akhirat. Saderenge dipun tambahi dungane nuwun sewu panitia kagungan luwihan tisu napa mboten? Setunggal niku luwihan tisu kaping kalihipun nggih leres Pak Yai, kipase adepno kene sedurunge diprotes. Kaping kalih donga luluk kagem panjenengan sedaya inggih menika rahmat napa dene kasih sayang Allah mugi tansah dipun paringaken dhateng kita panjenengan sedaya. Rahmat napa dene kasih sayangipun Allah wonten ing dunya langkung-langkung sak mangke wonten akhirat. Amin Allahumma amin Allahumma. Arep difoto apa Kang? Emang maksudnya nyontek action saja Bu. Lah daripada di fotonya lagi manga ora karu-karuan wis pesek endep manga. Tek action ren nggih. Bon, nggih. Jadi, Bro, ya terima kasih. Kepriwe ramane miki cara rika? Donga luluk kagem panjenengan sedaya ingkang kaping 3 inggih menika keberkahan. Berkah uripe Allahumma. Berkah ilmune Allahumma. Berkah rezekine Allahumma. Berkah rumah tanggane Allahumma. Berkah sedayanipun Allahumma. Berkah dunya langkung-langkung benjang wonten akhirat. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu rawuh mriki niate napa? Nek sing ngaos nek sing ngaji. Sing ngaos biasa basa kali sing kakung. Nek jawabe ngaji ora tau basa kali sing kakung. Tang leti bunyai ora basa. Lah wong bunyai kegrisin nom iki. Paling-paling ku ya umurane anakku nggih leres. Nek kados mangkene iki kula umurane malah kali putrane jenengan nggih bunyai nggih malah tasik sepuh putrane bunyai. Kira-kira kula umure pira Bu nek cara rika? Pinten yo? 17 tambah kathah nggih. Masyaallah tambahipun pangestu muga-muga tansah dipun paringi keberkahan ilmu manfaat barokah maslahan dunya ngantos akhirat. Keluargane kula keluargane jenengan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah hatal jannah. Paringi keturunan ingkang sholih-sholih. Rezekine kathah barok. Syukur-syukur turah tuh. Rikane rokna ae. Mandan ngrewangi ulangi malih nggih. Uripe tambah barokah, rezekine langkung kathah barokah, kangge mbiayai bocah teng pondok lan sekolah, dadi bocah sing pinter tur soleh-soleh, syukur-syukur rezekine turah tuh, blarah-blah nganti kurangen wah, nggo sedekah jari, sowan Mekah Madi, apa maning? Oh iya benar-benar Rika, nggo tuku karangan karosa, bangun omah sing meh. Apa maning? Ya Rika teh ya kepenak kok kepenak Qur'an tok. Uripe istiqah, ngibadah istiqah. Sedone sak mangke husnul khoti.
dakholal jan alhamdulillah enak mulane murah Rika wong Qur'an dok niki nggih muga-muga tambah barokah sedayanipun amin Allahumma mangke niki niate rawuh mriki ngaji ngaos nek cara Cinyawang ngaji niku sing manga siji tegese dos pundi menawi kula panjenengan ngersakaken kula matur dumateng panjenengan jereken ngaji bareng ya ora apa-apa lah sinaosa pesek endep lemu enek sing ngendika kaya tewel dibrongsong enek malih sing ngendika jere kaya botol Yakult ketemu botol marjan kae bojoku sing nganggo batik gagah dewek ndelera ya ki cocok yung botol Yakult ketemu botol marjan muga-muga tambah barakah pangestunipun amin Allahumma ibu-ibu yang sayang suami sayang betul ulangi malih ibu-ibu yang sayang suami mumpung hidup ayo kita ngaji bekal untuk kita mati bekal untuk menghadapi ya ora apa-apa yung karo ngejogiteh karo maca sholawat ya yung ya arep sholawatan apa arep donga riyin nggih donga riyin donga Rajab Sya'ban dumugi Ramadan Allahumma fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna waghfir lana dhunubana wa ballighna wa husnil maqasidana Allahumma barik fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna waghfir lana dhunubana wa ballighna wa hassil maqasidana Bapak Ibu yang rajin sholat rajin ngaji juga mumpung sehat yang rajin ngaji hidupnya selamat pulang ngaji bisa bawa berkat Allahumma fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna waghfir lana wa ballighna wa hassil maqasidana ibu-ibu yang cantiknya perfect lagi ngaji bang jangan ngomong jelek Ustazah Lulu ceramahnya bikin melek udah manis badannya pendek udah manis hidungnya Allahumma barik fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna waghfir lana dhunubana wa ballighna wa hassil maqasidana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ijabatil mas'ul liridha'illahi ta'ala wa bisyafa'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi barakatilladzi hadzal majlis. Pengajian rutin triwulan muslimat ranting Cinyawang wa khususon ala man hadhil qaryah Cinyawang Patimuan
bibarakatillah wa birahmatillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khassa 'ala at-taqwa wa wassa wa ahata bi kulli syai'in 'ilman wa ahsa. Khalaqal insana fi ahsani taqwimin ma tara fi khalqir rahmani tafawata wa la naqsa. Wa faddala ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala sa'iril umami kama huwa madhkurun fil Qur'ani qasasan. Wa asra bi nabiyhi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan yakunu bihi mukhdassan. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa la mathila lah wa la shabiha lah. Syahadata 'abdin lam yakun mu'anidan wa la 'asa. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh alladzi sara bisyafa'atil 'uzma mukhtassan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim war rasul sayyidis sanadil azim sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu bi suhbatihi fadaila la tu'addu wa la tuhsa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani. Nuwun sewu ndonga bareng astane dipun angkat kanthi kawula dherekaken para bakul. Halo halo para bakul. Para bakul nggih nderek donga nggih. Sing ngaji ndonga bakule ndonga, sing ngaji selawatan bakule ya shalah. Kersane tambah barokah sedoyonipun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arham ummata habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir ummata habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih ummata habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farrij ummata habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma ja'alna wa auladana wa dhurriyyatina wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlis sa'adah wa ahlis salah wa ahlit taqwa wa ahlis syukur wa ahlis sujud wa ahlil Qur'an wa ahli sunnah wal jamaah. Allahumma khtim lana bil iman wal islam wal ihsan wal khair was sa'adah wa bihusnil khatimah. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama,
ingkang tansah kita panjenengan sedaya mulyakaken, wabil khusus wonten ngarsanipun Romo Kiai Rojikin apa Rozikin Bu? Nuwun sewu ingkang pundi? Nggih pundi? Rawuh mboten? Gerah napa? Oke. Mugia enggal dangan saged membersamai kita panjenengan sedaya kanthi istiqomah nggih Bu nggih. Dongaaken Romo Kiai Rojikin panjang yuswa tambah barokah sedayanipun. Wonten ngarsanipun Romo Kiai Haji Muadzibus Sibyan Al-Hafidh, pimpinan Ketua MWC Nahdlatul Ulama Patimuan. Nuwun sewu ingkang pundi? Nggih. Ora rawuh ditulis. Tapi ya ora apa-apa. Wonten ngarsanipun Romo Kiai Haji Robitul Azhar Kondur. Kepripun Yung? Oh nggih. Ya wis ora apa-apa ya Yung ya. Ngunana acara priwe maning. Wonten ngarsanipun Romo Kiai Amin Tohari. Nun sewu ingkang pundi? Ya Allah Kiai ini telosor. Mbok ya diwai kursi apa kepriwe Yung? Lujeng Pak Yai. Nggih, jere Kiai ini ora apa-apa lu, santai wae. Oke lah, nggih. Beres lah ya Kiai ya. Iki anak Kiai kepenakan. Wonten ngarsanipun Bapak Wasikun Budiono. Hah? Lah ya buka. Nyong maca. Cere Pak Lurah batin-batine Pak lulus kelalen ngeronyong. Bapak Wasikun Budi Anto. Nggih nyong mandan tau krungu ora gelem Budi Anto ya. Kudu Budi Anto napa kepripun Pak Lurah? Nggih, lujeng Pak Lurah. Rika tes disauri napa Pak Lurah wae yo. Cung sing oleh sangu Kang Pak Lurah. Sing oleh sangu Kang Pak Lurah nggih. Mudah-mudahan kok garinyong sing disanguni nang Pak Lurah. Wonten ngarsanipun Bapak Kiai Aris Reharjo. Nggih, lujeng nggih Pak Kiai nggih. Wonten ngarsanipun Bapak Kiai Sunardi. Tulisannya dalam kurungnya bos gula. Kita nyong kaya digawani gulan dean-deane ya. Dean. Orang mereka ngerti dean. Dean-deane kok. Mawi tulisannya bos gula. Berarti kan bosnya kulo Rika kabeh ya. Nun sewu bos. Di si bosnya. Nah, ibune rawuh mboten ibune pundi? Nun sewu bos. Bu Sunardi dan Pak Sunardi nuwun sewu mohon maaf. Nuwun sewu mohon maaf. Kula yang ngerti ke wontene acara iki kula yakin kula husnudzon rikane wis urun akeh. Tapi nuwun sewu mohon maaf ki engko nek bar rampung ngaji terus ana pertanyaan tapi sing nyangoni bos gula setuju mboten Bu? Ya Rika setuju ki bose setuju apa ora? Setuju ge? Kemalah Kiai ini sing semangat. Wonten ngarsanipun Bapak Kiai Muhammad Amin. Pundi? Oh dadakan nyelingake ana. Nyong paling apal karo ki wong siji ki. Siji memang sing rawuh tenggene kula kaping kalihipun dilaloh kancane bojo kula tercinta nggih. Lujeng nggih Pak Yai nggih.
wonten ngarsanipun Bapak Kiai Gani Malianto. Nuwun sewu ingkang pundi? Pada umpetan sih modele. Wonten ngarsanipun pimpinan Ketua Muslimat Nahdlatul Ulama Ranting Patimuan Ibu Nyai Hajjah Umi Salamah. Apa? Oh Cina, ya tekulangi daripada konyong ora sida disangoni, tekulangi tenang bae tenang. Wonten ngarsanipun pimpinan Ketua Muslimat Nahdlatul Ulama Cinyawang Ibu Nyai Hajjah Umi Salamah. Apal ki nyong kita ya apal kok. Sugeng Bu Nyai, alhamdulillah. Wonten ngarsanipun Ibu Nyai Rafi'ah, Ibu Nyai Darmini, Ibu Nyai Hajjah Zuhra, Ibu Nyai Endang, sedaya para kiai, sedaya para ibu nyai ingkang boten waget kawula sebat asma karimipun setunggal-setunggal. Ananging saestu-estu boten ngira-ngira takdim kita panjenengan sedaya dumateng para kiai, dumateng para ibu nyai ingkang kita panjenengan sedaya mulyakaken, kita panjenengan sedaya ajeng-ajeng barokah donga saha ilmunipun. Nuwun sewu mohon maaf Pak Yai, Bu Nyai menawi boten panjenengan boten kula sebat asmaman asmone sijian ora ana tulisane. Nyong manut karo panitia kene. Sedaya para kiai, para ibu nyai ingkang tansah kita panjenengan sedaya ajeng-ajeng barokah. Ajeng-ajeng donganipun mugia benjang kita panjenengan sedaya sareng kalih para nyai, sareng kalih para kiai bergandeng tangan menuju surganya Allah, jannatu adni yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Assalamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Termasuk tiang-tiang sing sabar wis panas wis arep jam 12 isi kon pengajian sabar niki ngenjang jenengan didhawuhi dening Gusti Allah. Muslimat Cinyawang mlebu surga, menuju surgane Gusti Allah bergandengan tangan bersama suami, bergandengan tangan bersama dengan teman-teman muslimat, bergandeng tangan dengan para kiai, bergandeng tangan dengan para ibu nyai, bergandeng tangan dengan Bapak Lurah Wasikun. Lagi gane lurah ora digandeng taya melasi retungku. Nuwun sewu Pak Lurah pun sering kula aturaken. Ben neng akhirat sing paling kathah dijaluki tanggung jawab ki sing pangkate paling dhuwur ya kae sing klambi putih. Lurah jaluki pertanggung dadi lurah kepriye wis beres apa urung? Nek urung beres dalane urung apik kabeh urusan nyalon maning. Nun sewu lho, nyong ora nyalon be wargane padha ngersakaken kula mali. Alhamdulillah niki tandane lurah sing amanah, lurah sing didemeni nang anak buahe, nang wargane. Dongoaken muga-muga tansah siha wal afiyah. Allahumma paringi barokah hatal jannah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mila saking menika Pak Lurah mergo tanggungane kathah jenengan kudu seneng gandolan karo sarunge Kiai Robitul Azhar. Mergo Kiai Robitul Azhar sampun kondur, jenengan gandolan sarunge Kiai sapa kilah jan KPKP pada ora kok ono Kiai. Amin laya ulih laya gandengan apa cekelan nang sarunge Kiai Muhammad Amin, sarunge mlorot tinggal lunga lurae. Muga-muga kita panjenengan sedaya anggenipun derek khidmah wonten Nahdlatul Ulama menika setunggal dipunakui santrine Mbah Hashim Asy'ari, santrine Mbah Khalil Bangkalan, santrine Mbah Kiai Wahab Hasbullah. Sak menika nderekaken para kiai, nderekaken para ulama. Kalau wingi nderek rawuh wonten Gandrung napa mboten? Niku caket gene kula. Lah untungnya ora ketemu Rika. Nek ketemu ta ya Rika ngerti asline nyong lagi mangani lotek nang isor wit. Lah kula wingi lagi mangani lotek nang isor wit apa kae lah Bu? Wit ringin apa wit apa lagi? Kathah sing merek Bu Nyai. Lho Bu Nyai kersa lotek ujare.
Masya Allah, kita panjenengan sedaya sudah 100 tahun nderekaken Nahdlatul Ulama ingkang dipun diriaken dening Rama Kiai Hasyim Asy'ari. Muga-muga dunya akhirat kita panjenengan sedaya tansah gandolan dumateng para ulama, para kiai, slamet kabeh dunya akhirat dumugi surganipun Gusti Allah. Allahumma. Bu, NU dilahiraken tanggal pinten? Nembe wingi yung pun kesupen tanggal pinten? NU tanggal pinten? Nembe wingi yung kula karo Rika kabeh ngulang tahuni NU 31 Januari 1926 disut-disut 26 apa 26 men Rika orang nganggur Rika karo grup hadroh ya men Rika mboten nganggur Rika mburine nyong ngarepe berarti engko Rika sik nggih oke bro ya sareng malih urung kompak Alhamdulillah niki Jawa. Jawa nek cara Cinyakang padha mawon Jawa apa Jawa apa Jawa? Jawa apa Jawa apa Jawa? Jawa wong Cinyawang nek Jawa Timur kados ibune lah. Kan aslinipun ndi mau Ngawi nggih. Jawa nggih Bu. Jawa. Nek Cinyawang Jawa. Terus apa maning Bu sing beda-beda Bu? Nek cara Cinyawang kentang, cara Jawa Timur napa Bu? Kenthong. Nek cara Jawa Tengah, cara Cinyawang
kontal cara Jawa Timur apa Bu? Kayak kurang gimadakna antara Cinyawang karo Ngawi karo Jawa Timur ngoten niku lho Bu. Alhamdulillah paringi Jawa. Nuwun sewu ora usah ndresulak lajan. Dong-dongate uli udan kok nggak wis rampung pengajiane iyalah. Ki cocok ana sing kaya kuwi apa ora? Akeh ya. Dong-dongate uli udan anggar wis rampung Nuwun sewu yo, wong Rika karo Rika, kula karo Rika ki memang seneng ndresula sing jenenge menungso menus-menus kaken dosa. Paringi panas yo ndresula. Ki janjane anu ana pengajian kayak iki ngger anu mendung tapi ora udan ya enak hawane. Kuwi Cinyawang, Cinyawang. Lah mbasa diparingi udan mboten panas, paringi udan gari dongane aja udan ya kur mendung-mendung tok laudane berseng konek wis pada nang omah. Ke menungso paringi udan yo kedae alhamdulillah, paringi panas yo alhamdulillah. Sing jenengane Jawa niku kan asline nek cara santri niku bahasa Arabe nggih jaa rahmatun. Ja'at rahmatun, ja'at teko apa rahmatullah, rahmate Gusti Allah ki lagi dituruni rahmat wong Cinyawang kok pada reyang, pada ribut, pada melayu. Wae rahmat den Gusti Allah wedi udan ning ngane wong Cinyawang. Kula ulangi malih bili Jawa niki nek cara santri ja'at rahmatullah, ja'at teko apa rahmatullah kasih sayange Gusti. Alhamdulillah diparingi Jawa dungone Allahumma shoyiban nafi'an bareng Allahumma ana sing Allahumma amin ya wis ora apa-apa bareng Allahumma shoyiban muga-muga manfaat barokah maslahah dunya ngantos akhirat. Tetep ajeng diterusno apa mandek kondur terus no dugi jam pinten yung jam kali welas makanya nek pun jam kali welas kok kula dereng mudhun Rika ngendika mawon ora masalahnya nyong diomong tamu ya udah tamu kan jerene raja utawa ratu karep-karepe tamu arep tekan jam 12 arep tekan jam 1 niku nek tamu posisine tapi niki kula matur diomong tamu tapi ya udah tamu. Nuwun sewu kula manut Rika lah. Mbok nganti ora disangoni ora manut kok. Mbok nganti dikurangi kok nang lurahe nek ora manut. Beres langkin jenengan ngendika mawon nek pun mangsane mandhap kok kula dereng mandhap jenengan ngendika mawon beres kepenakan lah yung yuk. Kepenakan bae yung ya. Kula urung mudhun Rika matur. Rika ngendika, "Mudhun lho santai bae. Nyong ya arep ora tersinggung arep ora ngapa." Soalnya kadang-kadang tiang pun matur ngeten iki sok kelalen wekdal nggih cok kelalen wekdal tur kadang-kadang sing dipikirno kados niki Pak Lurah sing jenengane mubaligh napa dene mubalighah utawa dai ya Pak Lurah nek cara Rika ya bakulabab kowe lah Lur nek ngene ngarani nyong Lurah bakulabab cere yung nah niki kados niki mangkat ngaji mangkate gasik tekane gasik ya nggo rasanan kok nang Rika kayak luar dondon sarapan nuwun sewu mohon maaf yang tekan siki nyong urung madang nang kene tawani be urung kok nuwun sewu bisane urung ditawani Bu Darmi niki wis paham kali kula biasane lulu mak menek wis rampung acara udah masalah apa tenang bae nune bos gula wis tertata rapih jejer-jejer tapi kan Rika sing ngurun ya yung ora kabeh-kabeh nih bos gula ora kok niku nggih monggo kita panjenengan sedaya wonten ing mriki aja gampang ngeluh wae udane teko manung niki jenengane rahmate dugi malih nuwun sewu Pak Lurah tekone kawanan yo dirasani larang-larang tekane awan ngaji sedelo yo dirasani larang-larang ngajine sedela tok ngaji suwi yo dirasani ya Bu ngaji gak ada suwi banget nganti mergi nganti melukek
maning model-model kiai, model-model bunyai sing ngajine lurus be dirasani kok nang rika kok. Kok anu bejujake pol dadi muslimat lah. Dirasani wong ngaji kok luruse pole yang ngantuk lah. Iya apa ora? Ana maning ngajine lucu ya dirasani sih. Ngaji apa stand up komedi. Nuwun sewu nek muslimat Cinyawang ki senenge sing lurus apa sing menggok-menggok. Lah ngandel ora lur, krungu Rika? Ya Allah nuwun sewu Ibu, wau niate napa? Ngaos, niate napa? Ngaji niku angka 9 karo angka 1 sama dengan angka 10, angka 10 sama dengan bilangan genep, jenengane wong sing wong gelem ngaji jenengane wong sing genep, wong sing ora gelem ngaji jenengane wong sing. Kula Rika kabeh seneng ngaji genep, selamat dunya selamat akhirat. Allahumma bahagia dunya bahagia akhirat. Allahumma alhamdulillah udane turun maning niki maringi rahmat dateng kita panjenengan sedaya Gusti Allah estu ojo diluwi ojo dilajan udan maning ampun mergone kula Rika kabeh nuwun sewu asa an takrahu syai'a wa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'a wa syarrul lakum. Paham yung? Cepetan bae lah yung batasane jam 12 Pak Lurah. Apik mungguh kula Rika kabeh belum tentu baik mungguhipun Gusti Allah. Cara kula Rika kabeh ora patia cocok, ora pas karo karepane, tapi ternyata niki sae terbaik mungguhipun Gusti Allah. Lamun menungsa dicoba kelawan kesenengan lan kemewahan kepenginane keturutan uripe sarwa kecukupan dheweke ngomong kanthi gampang iki kanugrahane pangeran. Dheweke ngomong kanthi gampang iki kanugrahane pangeran. Ditabuh bro. Oh alah malah diem baik Keyung nek cocok kula Rika kabeh kepenak alhamdulillah acara tekan rampung sesuai dengan keinginan kita. Ora udan lancar lulu tekane ya gasik rampunge gasik alhamdulillah nek cocok. Bahasa mboten cocok kula Rika kabeh masya Allah ndersulo mendersulone kurang teng ati kula jenengan kabeh diiringi kalian sholawat ditabuh bro. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asyan salamun alaik ya ulil judi wal karami anfat yaji antal alami ya ulil judi wal karami
Allahumma sholli ala Muhammad. Para rawuh sedaya ingkang tansah kawula hormati, saklintunipun menika memang sampun dados rutinan kita panjenengan sedaya nggih menika triwulan muslimat Nahdlatul Ulama Cinyawang menika nggih ngendikanipun panitia niki sekaligus peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nanging sampun mlebet Sya'ban. Nah, ulih apa ora? Kan pertanyaannya kados niku nggih. Rajaban cara rika rajaban apa rojaban apa rejeban? Wong Petimuan ya rajaban, Cinyawang ya rajaban. Nek cara santri rojaban. Rojabun. Ra niku rahmatullah, jim niki jurmul ibad, ba niku birrullah. Mlebet bulan Rajab kula rika kabeh dosa-dosane dihimpit dengan kebaikan-kebaikannya Allah dan kasih sayangipun Gusti Allah. Mula ajaranipun Kanjeng Nabi ken padha ndonga Allahumma barik lana wa ballighna waghfir lana. Nek cara Cinyawang kepenake matur, duh Gusti paringi keberkahan dateng kita Gusti ing dalem bulan Rajab lan sak mangke bulan Sya'ban. Sing disuwun napa yung mangke niki? Sing disuwun napa yung? Barokah. Sing jenengane barokah ngendikane para ulama nggih menika ziyadatul khair wal manfaah, tambah kesainan lan kemanfaatanipun. Nah, sakniki kula rika kabeh njaluk uripe berkah niki diangen-angen dhewe, kira-kira wis tambah apa urung kesaenane. Rajab wingi, Sya'ban wingi tasik seneng rasani, dugi Rajab sakniki, dugi Sya'ban sakniki, kira-kira tasik seneng rasani napa mboten? Berkurang. Rajab Sya'ban taun wingi lanangane metu. Sing kakung nggih ome-omean taun sakniki Rajab Sya'ban taun sakniki kira-kira sing lanang sing ome-omean apa mboten? Ana sing ngisi. Nek pancen ngersakaken barokah dikurangi kemaksiatane, dikirangi perkara awone. Isuk sore awan wengi kabeh dadi mumpuni. Rika kenal mumpuni? Mumpuni niku sinten? Kenal mumpuni yuk? Kapan uli kenalan? Jenengan ngertose mumpuni niku sinten? Tukang ceramah. Nagi muslimat Cinyawang isuk sore awan wengi dadi mumpuni kabeh. Dadi tukang ceramah sing lanang isuk sore awan wengi dicerah. Nggih napa mboten? Tapi ya ora usah kaget Pak Lurah. Wong genah secara keilmuan jatahe tiang estri sak dina sak wengi niki 20.000 kata. 20.000 kata, sedangkan jatahe bapak-bapak 7.000. 20 kurangi 7.000 jujul piro? Lah mbok ya sekata banding pirang kata niki? 7.000 dibanding 20. Akhirnya sing lanang kursek kecapan kula rika kabeh pirang-pirang kecapan. Nuwun sewu yung nek bahas Rajab nuwun sewu kian wis rampung rika rajaban, cara rika bahasane makin iki rajaban ora gelem rojaban, malah kadang-kadang nine rejeban. Arep ndine rejeban ya ora apa-apa, arep rejeban arep rajaban arep rojaban ora masalah, bener kabeh. Sing ora bener sing ora gelem makat.
regane Rajaban iki ngulang tahuni salat napa ngulang tahuni salat ya ora apa-apa sinaosa pun boten bulan Rajab diulang tahuni salat ngelingaken dateng awak kita panjenengan sedaya bilih salat niki imaduddin salat niki cagake agama wong nek ora salat pada bae karo bangunan omah sing ora duwe cagak kira-kira isi bisa ngadeg napa mboten omah ora ana cagake iso ngadeg napa mboten lah wong ora gelem salat pada bae omah ora ana cagak niki kula ibarataken agama Islam bangunan omahe kula rika kabeh agama Islam kagungan rukun jenengane rukun Islam wonten pinten yung setunggal sekali tiga sekawan gangsal apal kabeh nggih apal wong pelajarane bocah TK nek cara nyanyiane bocah TK rukun Islam yang 5 syahadat sholatku zakat untuk siapa haji bagi yang kuasa siapa tidak sholat dosa dor cere piyunge siapa tidak sholat dor siapa tidak sholat dosa celaka dia siapa tidak bayar zakat oleh Allah dilaknat janjane ngerti tabuhi ta ya enak ya yung tapi ngalamun terus kok tahu rampung kula ibarataken niki agama Islam kagungan rukun Islam sing jenane rukun iku kudu dilakoni nang wong sing ngaku Islam makanya niki enten gangsal rukune kewajibane wonten gangsal siji syahadat loro salat telu puasa zakat haji bagi yang mampu nuwun sewu kula aturaken malih umah sing ora ana cagake ora iso ngadeg utawa umah wis ana cagake kok cagake rubuh umahe yo melu rubuh nuwun sewu yung perhatikaken pandangane teng kula kabeh ora apa-apa pesek disawang lah niki agama Islam cagake mangke niki enten gangsal diantarane salat sing paling kuat inggih menika salat ngantos Kanjeng Nabi dawuhaken as-sholatu imaduddin salat niki cagake agama nuwun sewu niki agama cagake salat seumpama kula rika kabeh ora haji rukun Islam yang keberapa sing nomor gangsal seumpama kula rika kabeh ora haji nang apa ora haji lu ya mergone dereng mampu kira-kira salate tasik kecekel napa mboten agamane tasik kecekel napa mboten umahe rubuh napa dereng mergone nuwun sewu haji bagi yang mampu kula rika kabeh ora haji mergo dereng mampu enek sing boten zakat tangleti keng napa kok boten zakat mergone boten gadah wong kula dadi penerima zakat seneng dadi tukang nrimo zakat apa seneng sing dadi tukang zakat enek sing seneng nrimo enek sing seneng zakat nyatane ya ana sing seneng nrimo kok ora keduman BLT beuli reyang ora rampung-rampung ya Pak lurahe dipecoi terus wong lurahe kan pinter ya kae mengkaduse pinter maning RW karo RT ne wong nyong terima tulisan kang RT karo RW nuwun sewu Gusti Kanjeng Nabi dawuh tangan di atas lebih baik daripada tangan yang di tapi ora keduman BLT reyang
Jerene sing keduman BLT anu sing isi mambu dulur karo lurahe. Kembali ke zakat. Zakat kenging napa kok mboten zakat, Bu? Mergone mboten gadah, Bu. Mergone mboten gadah, Pak Lurah. Saumpama kula rika kabeh ora zakat, agamane tasik kecekel napa mboten? Lah niki pun dikurangi haji, mboten haji mergone dereng mampu, mboten zakat mergo mboten gadah. Saumpama kula jenengan kabeh mboten puasa karena sedang halangan. Enek sing gerah, enek sing ngudhur syar'i kaya dene haid. Ana sing saweg hamil, saweg nusoni, mboten puasa, mboten napa-napa. Saumpama mboten puasa, kira-kira agamane tasik kecekel napa mboten? Saumpama boten puasa mergo uzur syar'i, agamane tasik kecekel. Monggo goleti tempat sing kira-kira boten kudanan. Niki tandane berkah kathah, Allahumma. Terus saumpama niki kula jenengan kabeh boten salat, maka niki kula aturaken bilih salat niki cagake agama. Jenengan pirsani, seumpama kula jenengan kabeh boten salat niki, salat nomor kalih nggih, seumpama boten salat agamane kecekel apa mboten? Agamane roboh, rusak. Mila saking menika salat diopeni kae nganti roboh dradagane. Kene yung pada mengene yung sek-sekan ora masalah, malah tambah anget. Kayak sing sebelah kilen, halo yung. Mriki padha mriki. Menawi kirang munggah panggung mboten napa-napa nuwun sewu Pak Lurah, kira-kira kuat napa mboten iki nek diunggahi nang ibu-ibu? Kuat. Mbok rubuh. Minggah panggung mriki mboten napa-napa. Daripada teng mriku melas. Masya Allah berkah niki nggih. Niki pun genah nggih, bilih salat niki dadi cagake agama. Salate dipun tampi, ibadah lintunipun insyaallah nderek ditampi. Salate kok mboten ditampi, ibadah liyane tidak berarti apa. Mila saking menika monggo dipun openi salat. Sak menika kula jenengan kabeh saweg ngulang tahuni salat sing kepinten, Bu? Ulang tahun salat yang keberapa? Ayo sing iso jawab, ulang tahun salat sing kepira sakniki? Niki diterusno napa mboten udane ngeten iki? Warang-urung sumpah marah diterusno ya ora langsung balik ya yung. Nuwun sewu, sakniki ulang tahun salat sing kepinten, Bu? Sing kepinten? Ngene-ngene pada mengene ora masalah, kayak musola isi longgar niku. Teng musola, Bu, teng musola. Mereka melebet mereka. Musola tasik omber niku, tasik omber musola. Pinarak musola, Bu, pinarak musola. Napa teng mriki saged, teng mriki kali kula, mriki monggo. Teng mriki malah aman niki. Pun saged dipun terasaken napa direng? Nggih. Sakniki ngulang tahuni salat sing kepinten? Sing iso jawab 1.000 tapi ya lurahe sing nyangoni. Lurahe langsung donga muga-muga ora ana sing iso jawab. Kepinten Ibu ngulang tahun iso? Anu kae yung nganggo mic yung men genah yung. Enek mic malih mboten son? Pak Son?
Wonten mik malih mboten. Lah niku lho Yong. Lah nggih. Aduh, lurae deg-degan kita. 100.000 je. Ya ora 100.000 ya 50 lah lur lah. Paring asma sinten Yung? Pangapunten, paring asma sinten? Sinten? Miki seru-seru bahasa wis diwewe mik gari ora gelem ngendika. Paring asma sinten? Halo. Halo Pak Ton. Ngipun. Apa Yung? Ya wis ana kono diurusi dhisik. Paring asma sinten Yung? Ibu Haja Siti. Ibu Haja Siti Asia. Nek hajae diguang nguli apa ora? Nuwun sewu Ibu Haja Siti. Jere ibune larang-larang. Bener Rika. Ibu Haja Siti Asia. Mangke niki pertanyaane napa? Ulang tahun sholat yang keberapa? Sing kepinten? 1447. Bener napa mboten Pak Lurah? Bener napa mboten? Bener mboten Pak Lurah? Nuwun sewu Pak Kiai, leres napa mboten? Dereng leres, alhamdulillah 1.000-ne aman Pak Lurah. Masya Allah, sak liyane Bu Hajah Siti. Ayo, sak niki ulang tahun yang keberapa? Turun, sing maune 1.000 dadi 50.000 wis lah Pak Lurah. Salim, mereka salah ora apa-apa kok. Lah ya turun wong yang ngrewangi lurahe kok wong lurahe lindong abe masalah banget kok, mudah-mudahan ora ana sing bisa jawab. Mandi ki dongane lurahe direwangi udan. Ayo ngacung ringin menawi wonten ingkang badhe ngersakaken jawab. Sakniki kula Rika kabeh ngulang tahuni salat. Ulang tahun salat si kempiten. Sebelah mriki wonten sing ngacung apa mboten? Nggih, ngene maju yuk. Halo. Paring asma sinten Yung? Umi Kulsum. Durung haji. Durungan hajae. Ya mudah-mudahan kapan-kapan bisa haji. Amin. Nuwun sewu Yung. Wong wadon haji kepengin haji, wong wadon kepengin diwehi ganjaran haji saking kepenake. Kono dhisik Rika. Tiang estri sing dereng tindak dateng Mekah Madinah dereng saged haji umroh saking kepenake golek ganjaran haji. Kapan-kapan onten tiang estri salaman kali sing kakung dikecup astone sing kakung mwah. Padha mawon karo ngecup Hajar Aswad. Hajar Aswad niku kan watu sing ireng watune Ka'bah. Nuwun sewu mohon maaf Yung. Kadang-kadang Rika tidak haji daftarnya piro? 20 juta ngantrine 26 tahun. Umroh pirang juta? 35 juta. Neng kana sek-sekan durung karuan bisa ngambung Hajar Aswad sing nang omah ambungi. Ngecup astone sing lah nang kana rebutan Yung ngecup Hajar Aswad niku kan watune Ka'bah durung karuan wis bayare larang ngantrine berpuluh-puluh tahun tekan kana ora bisa ngambung Hajar mergone berdesak-desakan lah sing nang dalem Hajar Aswad Rika ngono dikecupi ngah. Lah niki sumpama sing urung padha haji teng dalem seneng ngecup Hajar Aswad nggih menika astone sing kakung. Niku ganjarane kaya dene ganjarane tiang tindak haji lan umroh. Allahumma kembali ke Bus Umi. Nah, Umi sinten? Umi Kulsum. Saat niki ulang tahun sholat yang keberapa? 1450. Kayak mikir Rika Yung mbola kelalen yang diwarai sih Rika ya kelalen sing marahi seorang diktek dari Rika pira 1459. Alhamdulillah
ora salah. Halah wis ke. Nuwun sewu ge iki kan nyon ukur nggo kena. Lah wong udan yang dicueki nang Rika kok. Rika ketukul ngurusi kursi, ngurusi apa baik. Alhamdulillah. Ulang tahun salat ditung bareng-bareng. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun tindak Isra Mi'rajaken dening Gusti Allah tahun 621 Masehi. Tahun 621 Masehi. Lah sakniki tahun 2026 dikurangi 621 pinten? Alhamdulillah Pak Lurah aman. Pinten? 1400 gangsal. Tapi anu surat dadi yuk. Walah Rika maning ora gelem ngaco ket mau. Niki sak menika kula Rika kabeh yung saweg ngulang tahun salat yang ke 1405 mergo Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'rajaken tahun 621. Alhamdulillah Pak Lurah selamat para rawuh sedaya. Mila saking menika monggo saestu-estu salat niki dipun openi, dipun utamakan. Nuwun sewu sanget ingkang dereng saged genep gangsal wekdal, mudah-mudahan barokah acara niki saged genepi gangsal wekdal. Ingkang sampun genep mudah-mudahan saged menyempurnakan kanthi berjamaah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kula tingali jam nggih mbok-mbokan nganti kelewian jam 11.50 berarti jam 12 kurang 8 menit gari 8 menit malih. Nuwun sewu mohon maaf Ibu kula singkat. Sak menika kula jenengan kabeh niate memperingati Rajab pun apal kabeh Rajab wong sewulan wis rajaban ping pira. Keleresan sak menika masuk bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban niki bulan sing menungso kathah-kathahe padha nglalikno, padahal Sya'ban niki merupakan bulan yang istimewa, yang spesial, di mana dalam bulan Sya'ban Gusti Allah nurunaken perintah dateng kita panjenengan sedaya supados remen maca sholawat. Gusti Allah dawuh dhateng Kanjeng Nabi surah Al-Ahzab ayat 56. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Sareng Allahumma shalli wa sallim. Kon padha maca sholawat perintahe Gusti Allah. Kula rika kabeh ya ayyuhalladzina amanu muslimat Cinyawang, jamaah mushola Nurul Huda Cinyawang kok ngaku iman kali Gusti Allah ken padha maca sholawat dhateng Kanjeng. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Kenging napa? Mergone Gusti Allah ya sholawat dhateng Kanjeng. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Gusti Allah lan para malaikat padha maca sholawat dhateng Kanjeng Nabi. Sholawate Gusti Allah niku namine rahmat napa dene kasih sayang. Sholawate para malaikat dumateng Kanjeng Nabi namine istighfar, nyuwunaken ngapura. Sholawate kula rika kabeh dadi hambane Allah, dadi umate Kanjeng Nabi namine doaun. Kaya dene gelas kebek banyu kok diisi tuyo terus luber. Lah lubere niki lho sing kula rika kabeh ajeng-ajeng nggih menika keluberan syafaatipun Rasulullah Muhammad.
Kanjeng Nabi boten butuh didongokno kula rika kabeh, nanging kula rika kabeh sing butuh keluberane, syafaate, pertolongane, pembelaane Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila saking menika kon sregep maca sholawat. Sallu ala nuril sapa sira kabeh warga Cinyawang, mbuh lurae, mbuh wargane kon padha maca selawat ala nuril ladzi arajas sama dumateng tiang ingkang cahayanya menembus langit pitu, bahkan dumugi Sidratul Muntaha. Nggih menika Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi tembus langit pitu dumugi Sidratul Muntaha. Mulane kula rika kabeh kon padha maca selawat ala nuril ladzi arajas sama. Men ngapa lu biyunge takon ya fauz zaman, ya fauz zaman, sallallahu alaihi wasallam. Men dadi tiyang sing beruntung. Ya fauza, alangkah beruntungnya man shalla alaihi wasallam, tiang ingkang kersa maca selawat dhateng Kanjeng Nabi. Monggo kita panjenengan sedaya sareng-sareng mau selawat tibbil qulub sekaligus kangge donga muga-muga ati kita panjenengan sedaya tansah dipun sehataken dening Gusti Allah, penyakit-penyakit padha minggat, imunitas tubuh meningkat, jasmani rohani kula jenengan kabeh disehataken dening Gusti Allah. Allahumma sholli sareng wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawa wa afiyatil abdani wa shifaya wa nuril absari wa وعلى آله وصحبه Allahumma sholli ala Muhammad. Wis yo nggen wektune wis titik. Kula biasane ngaos 2 jam. Nanging mergo memang terbatas wektale, oke lah kula manut panjenengan sedaya. Mudah-mudahan angsal keberkahan setitika werek dahar setitik tapi wa tur menyehat sekedik tapi man. Allahumma sing nomor kalih wonten sasi Sya'ban Gusti Allah khususipun sak mangke wonten dalu nisfu Sya'ban Gusti Allah nurunaken rahmat, pinten-pinten pintu rahmat dipun buka dening Gusti Allah. Mila saking menika Ibu dawuhipun Kanjeng Nabi mangke nang malam nisfu Sya'ban wengine sregep ngibadah awane puasa fa'umu lailaha kon padha salat sregep salat sregep dzikir nang wengine benjang awane puasa sunat nisfu Sya'ban, keleresan nisfu Sya'ban ngejak malam Selasa nek mboten lepat nggih. Bar maghrib padha maca Yasin ping 3.
Sing pertama diniati muga-muga mergone Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Bacaan Yasin niku tergantung niate sing maca. Nek niate kepengin sugih insyaallah. Kanjeng Nabi dawuh bacaan surah Yasin niku tergantung sing maca niate napa. Lan benjang kula jenengan kabeh ba'da maghrib nisfu Syaban monggo maos Yasin ping 3 setunggal dipun niati muga-muga paringi umur ingkang panjang ingkang barokah ingkang kangge ibadah kanthi istiqomah. Kaping kalih Yasin sing kaping kalih dipun niati muga-muga paringi rezeki ingkang kathah barokah. Sing namine rezeki tidak harus tentang uang Ibu. Sing namine rezeki mboten kudu tentang bondo terus mboten. Nuwun sewu Ibu kula jenengan kabeh paringi bojo sing soleh niki ya re. Paringi anak sing manut ya re. Rezeki bapake paringi garwa ingkang solihah niki ya rezeki. Nuwun sewu Bu. Ketika Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'rajaken, Kanjeng Nabi niku tidak dikonconi dening malaikat Jibril. Lateng mriku Kanjeng Nabi mirsani wonten tiang estri sing digantung rambute neng jero neraka. Digantung rambute neng jero neraka. Kanjeng Nabi tanglet dateng malaikat Jibril. Bril. Kok kaget. Wong kadung wis arep rampung dadangan ngantuk rika yo. Bril, nuwun sewu niki dening wonten tiang estri digantung rambute nang jero neraka niki merga napa, Bril? Niki sinten, Bril? Pangapunten Jeng Nabi. Niki umat panjenengan, Jeng Nabi. Lah umatku sing kepriwe masa nyong duwe umat kaya iki rupane? Niki umat panjenengan ingkang boten kersa nutup aurat, ngakune muslimat tapi ora gelem nutup aurat. Uli nutup aurat geraki muslimat tengko bali lektonan. Mengwarung ya lektonan. Tanggane seger apa maning sing dadi tangga lurae wis. Seger. Onten malih tidak malih Kanjeng Nabi dikonconi teng malaikat Jibril kalian malaikat Mikael. Nuwun sewu Bril, nuwun sewu, Masya Allah kayak miki ana wong wadon jere ya umatku termasuk muslimat Cinyawang. Naudzubillah min. Boten termasuk muslimat Cinyawang. Allahumma. Lah niku kok enek tiang estri sakniki mau digantung rambutnya sakniki dening keri digantung susune. Apa Yung? Digantung apa? Digantung apane Yung? Nongko terus tuwar ben. Apa Yung? Dalam maning rampung Yung terang bae. Lah mau digantung rambutnya lah kok sakniki sebelah mriku malah ono sing digantung susune, Bril. Ki apa enggane umatku maning, Bril? Nggih Jeng Nabi nuwun sewu niku nggih umat panjenengan. Sing digantung sirahe rambute niku ya umat panjenengan, sing digantung susune nggih umat panjenengan Jeng Nabi. Nuwun sewu Bril, umatku sing digantung susune ki wong wadon sing kepriwe, Bril? Wong wadon sing kepriwe yo kira-kira yo. Apa miki yo? Digantung. Mulane nyong ora wani madhep lurae. Lah gane ana umate Kanjeng Nabi ngemben nang neraka digantung susune. Kenging napa, Bril? Umatku dening pada digantung susune ujarku mbiyen yo sregep muslimatan, sregep fatayatan kok bisa-bisane siki digantung susune nang neraka. Pangapunten Jeng Nabi, menika umat panjenengan ingkang wekdal wonten donya nusoni putrane tanggane nanging boten izin kalian garwanipun. Nusoni anake tanggane ora izin karo si kakung. Rika dititipi anak nang tanggane, anake nangis lah kok disusoni nang Rika. Rika ora izin karo sing lanang, niki ngemben susune digantung nang jero neraka. Nuwun sewu Yung, niki peristiwane mergo nusuni anake tanggane, apa maning nusuni bojone tanggane. Lenggane fatayat muslimat yo naudzubillahi min. Niki berkaitan dengan perempuan. Ya niku pun kula aturaken, janjane kula biasane ngaji 2 jam, lah niki kur jatah sejam. Lah ya wis kok ora apa-apa.
Sing nyakoni ri kau ora apa-apa. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaping kalih mangke niki nggih maos Yasin dipun niati muga-muga paringi rezeki ingkang kathah barokah. Sing jenenge rezeki ora kudu duit, paringi putra sholih sholihah, bojone manut niki kudu disyukuri. Duwe bojo manut disyukur. Nah, jadi niki judule ditambah anggenipun urip niki ditambah anggenipun syukur rezekine makmur jibar. Jebur duwe bojo anak kepenak di atur karo tangga dulur kur apa maning mereka kur tok duwe utang kepenak kulinya nyaur negara Cinyawang niki dadi negara sing baldatun thayyibatun warabun ghafur makmur jibar. Alhamdulillah. Sing nomor 3 jenengan niki nuwun sewu mangke niki maca Yasin sing kedua dipun niati muga-muga paringi rezeki ingkang berkah. Sing jenengane duwe batir sholihah sregep ngaji bareng rantang runtung regadak fatayatan bareng reguduk muslimatan bareng regadak reguduk solawatan bareng regadak reguduk semakan regadak reguduk berjanjenan niki jenengane yo rezeki. Sing nomor 3 waosan Yasin sing nomor 3 dipun niati mudah-mudahan sak mangke kita panjenengan sedaya dipun paringi sedo ingkang husnul khotimah, sedo ingkang indah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Terakhir sinau sampun jam 12:07 kula tambahi sekedhik ciri-ciri wadon sing sholihah niki mergo kaitane kali wong wadon sering dielingno tapi ndabek ciri-ciri wong wadon sing sholihah kula sebutaken 3 mawon ora usah akeh-akeh warang urung akeh-akeh ya ora mlebu ora nyantel apa maning dilakoni lah 3 niki mudah-mudahan mlebet. Ciri-ciri wong wadon sing sholihah, Cinyawang sing sholihah, muslimat fatayat Cinyawang sholihah. Nomor 1 matur kali sing kakung sing sae. Napa Bu? Mature kali sing kakung ngendikane Gusti Allah ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ngaku iman karo Gusti Allah, ngaku takwa kali Gusti Allah, mature qawlan sadida, mature sing sae. Dikuatakan dening Gusti Kanjeng Nabi mangkana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ngaku iman kali Gusti Allah, ngaku iman kali dino akhir, falyaqul katakanlah khairan yang baik-baik nek ora iso matur sae aw liyasmut mending meneng. Jenengan kali Pak Lurah basa nggih napa mboten? Main mergo niku pimpinane jenengan. Niki perintahe Kanjeng Nabi kali pimpinan sing main. Jenengan basa kali Pak Lurah sae bener mergo niku pimpinane jenengan. Nuwun sewu mohon maaf para ibu, nuwun sewu mohon maaf para biyong. Jenengan juga kudu eling bahwa garwane jenengan niku yo pimpinane jenengan. Basa karo lurahe main mergo pimpinan. Luwih-luwih basa kali sing kakung. Siji matur kali sing kakung sing sae. Biyen ketemu rung basa siki ketemu wis basa apa dereng? Niki. Berarti nomor 1 niki gagal. Kaping kalih nuwun sewu, kaping kalih. Matur sae niku nuwun sewu. Lho, niki enten sing curhat, Yung, enten sing curhat. Nggih, enten sing curhat. Lho nuwun sewu banget, Lho. Genampun kadung boten saged basa kepripun nggih? Nuwun sewu, Yung. Sumpama jenengan pun kadung boten saged basa batir kecilik. Batir ketlower karo bojone. Niku kan pun angel basa malah kadang-kadang kur diguyu tok nang sing lanang. Jenengan boten basa boten napa-napa nuwun sewu, boten basa boten napa-napa. Tapi sing penting sing lanang aja digentaki. Isuk sore awan wengi lanangane nggo gentakan. Sidane gering saya dangu meriang meneng. Matur sae niku kepenak. Contoh, Dek, dalem Mas. Kopi, Dek. Nggih, Mas. Kan kepenak. Dirungokno lho ya kepenak. Onten maning sing ngundang, Bu, dalem ya. Kopi, Bu. Nggih ya. Enek maning sing ngundange Bunda. Bunda,
dalem Pak Ndah. Kopi Bun, nggih Pak Ndah, kan kepenak. Ojo malah garwane nyuwun kopi Dek, kopi. Tremos wis ana ngisine gula kopi wis jejer-jejer, ora usah leman wis tua, gawe dhewek. Niki boten pareng. Sinaosa boten basa, monggo. Sinaosa mature boten basa, yo sing alus. Dek kopi, iya Pak, beres. Oke, kan nyenengi. Mergo nek garwa sholihah seapik-apike wong wadon ngendika Kanjeng Nabi, khairun nisa imro'atun innadzarta ilaiha saratka. Seapik-apike wong wadon iku ngendika Kanjeng Nabi menika ketika dipandang menyenangkan. PSK wong disawang nyenengi, ya ora Mas? Ora basa tapi kan alus, alon nuli ngomong. Dek, kopi Dek. Ya Mas, beres. Tunggu Mas, kan kepenak. Aja disentaki sing lanang. Niki nomor kalih jenengan nek teng pundi-pundi izin kalih sing kakung, ajeng napa-napa izin kalih sing kakung, kudu nganggo ridhone sing kakung. Sing kakung kok mboten pareng jenengan ampun tindak. Sing kakung mboten pareng jenengan ampun nglampahi. Nuwun sewu contoh tang leti yu. Sida melu warisan apa ora yu? Kok dhisik nyopet takon bojone. Nah, nggih. Sida melu rekreasi ora yu? Kok dhisik nyopet takon bojone. Yuk, sida melu ziarah apa ora yu? Tek takon bojone dhisik, tek takon bapake bocah. Sida melu warisan ora yu? Karo ibu-ibu muslimat. Sida melu pira? 3. Lah, nek tembung ora karo bojone. Ora tembung-tembungan karo sing lanang wedi karo nyong kok. Iki boten pareng. Napa-napa kudu izin kali sing kakung. Nomor 3 wong lanang dibrukno teng ngajeng mergo tiyang jaler niki ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Tiang jaler niki pimpinane tiang estri padha kali niki mangke niki. Pokok jenengan ajeng pundi-pundi, ajeng napa-napa kedah izin kali si kakung, menawi mboten pareng ojo dilampahi. Termasuk muslimatan, nek garwane jenengan mboten ridho, mboten usah tindak muslimatan. Pak, muslimatan aja disit bola. Kenyong awake lagi ora kepenak kepengin dibatiri Rika ampun tindak. Toh kaya gue bapaknya janjian kalau batire. Wis kadung bayar odong-odong mboten pareng. Kudu manut kali sing ngapa jane Rika yuk ketonan pas banget karo Rika apa yuk. Siji ora tau basa, loro lunga sekarepe dhewek. Telu ora ijin-ijinan karo sing lanang. Para rawuh sedaya ingkang tansah kawula hormati, sekedik mudah-mudahan betul manfaat, sekedik mudah-mudahan menyehatkan jasmani rohani kita panjenengan sedaya. Nuwun sewu niki mergo sampun siang, mergo pun wektale pun telas. Sak mangke dongane sinten dongane? Dongane kula. Nuwun sewu mergo dongane kula menawi bojone kula sing donga pareng napa mboten? Nggih. Ngono mereka dadi ngerti, oh iya gue botol marjane. Kayak botol Yakult kan botol marjane. Muga-muga betul manfaat barokah maslahan dunya ngantos akhirat. Sedaya lepat nyuwun agunge pangapunten wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Mas bojo kawula tercinta Mas Ahmad Kathirun, pengasuh Pondok Pesantren Al Fitrah Rejasari Bantarsari, kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biyungnya langsung rame kok. Baru botol marjan jadi ya. Terus botol Yakult dari botol marjan. Mugi-mugi sedaya dados barokah nggih, saged manfaat ingkang sampun
dipun sampaikan punyai saged manfaat sinaosa seketik. Nyun pangapunten teng mriki kula kondongaken bojone. Jane ya riku kata-kata Kiai Sepuh nggih. Niku wonten Gus sinten nggih? Al-Yamani niku alumni Lirboyo malih. Jane ya riku. Terus kadung diceluk nang bojone ya Yung ya. Ya wis kudu manut nang ora manut kok ya wis tekan umar dibagi ya. Pak Lurah ya, Pak Lurah ya. Wis sareng-sareng lah monggo. Pendonga sing ikhlas mugi-mugi sedaya saged ijabah dening Allah. Doane sing cedhek-cedhek bayung ya. Wis kesel boyok wis laras pegel. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكافي مسجده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أهلك والختم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب السلامة وأبواب الصحة وأبواب النعمة وأبواب البركة وأبواب القوة وأبواب السعادة وأبواب الرحمة وأبواب العلم وأبواب الرزق وأبواب المغفرة وأبواب الجنة يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة اللهم اجعل هذا المجلس مجلسا مباركا مجلسا نافعا مجلسا مرزقا مجلسا مرضيا أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل هذه القرية قرية Cinyawang قرية مؤمنة قرية مسلمة قرية مباركة قرية مباركة قرية مباركة قرية معمورة قرية مرزوقة قرية مرضية أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم سلمنا وارحمنا بالشفاعة يا رسول الله اللهم سلمنا وارحمنا بالشفاعة يا رسول الله اللهم سلمنا وارحمنا بالشفاعة يا رسول الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته